omahe adoh. Iyung Dewi Sangkro. Ya lara bringah. Pak De Demang Wangsa Drana Boyo Soro. Reyang njaluk idi pangestu rika ya Yung. Reyang anak rika Joko Barak ya sawunggaling kurmaksa Sranagara. Reyang arep ngleboni patembayan bangsa Landa ya Yung. Idi pangestu rika ya. Iya Yung mir. Ta pangestu nika ya banyu milih sawunggaling. Budaya saking gedung kendo sesapuan Bapak Sugeng aduh dayan langen tayub kita kan ginelar son pambagya Kedung kendo kasepuan Bapak Sugeng kabudayan langen kayo kita kadinelar sen pambagya kang tumuju sageng pramiyarsa musanane atur kalih soe sambi jare urip lampi biru kebayake lirak-lire yen ketemu sapa wae mesam-mesem gawe pratondo
dheweke wanita sejati sapa waruh wanita kang kasuci waruh wanita kang kasuci dadi kusuk maneh hati uga dadi memang